Entekne lho Ri. Hindari sak porsi tambah nasi putih. Siji. Iki sengaja tak lemokne. Soale besarane lak karek somben iki sok rebu. Wis lemu apa gong ki? Oh wis. Berarti sok rebu wis siap Ri. Oh gong. Iya. Nambah nasi putih iki lho. Iki lanjutane iki Mang. Sambal bawang sor talok, maguan, brebek nganjuk. Nah, ngombe kopi. Wis kaya wis gak kurang no, gak kurang po ki ya.